Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sedaya saking kelompok pitu kelas 11 IPA setunggal. Nami kula Widya Hardianti nomor absen 36. Nami kula Hanifah Yulindriana absen 21. Nami kula Akhila Serta Safira absen 7. Badhe mempromosi akan set Max Rorex. Set Makrorex yaiku masker tisu rai ingkang gadah manfaat kagem nglembabipun kulit. Masker Rorex gadah 6 varian yaiku Setunggal masker aloe vera, kalih masker timun, 3 masker olive, sekawan masker madu, 5 masker blueberry. Niki contoh masker tisu rai blueberry. 6 masker propaganda. Monggo ingkang kersa saged pesen ning kita sedaya. Cekap semanten iklan iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.